Ngopo? Alah. Aku ya laris men to wis tuwek. Alah, alah. Cek payu ae iki lho. Ngandani yo. Jempolnya tak sing joget ini. Goyang dalam, Mbak. Doyang-goyang rasa hati yang sangat. Yang di dalam yang goyang. Oh, jempol sing siji ne to. Oh, oh. Pak Budi, Mbak Dari rusuh. Elah piye to? Elah ngerti sing goyang jerone iki. Kowe tak meneng ning asline iki goyang ngono lho. Jempol jero. Lah, Bu. Aku ngerti. Ayo.
joget Pak Budi apa nih? Wis kadung tuh. Aku ngantuk. Thank you.
ganti-ganti pasangannya. Thank you.
satu. Ya Allah ya ampun. Sing tertib ya Mas sing joget. Aja do tukaran lho pokoke lho ya. Ayo. Minta boyo. Oh,
petir.